Yen mawon Ngadeg riyen, sepenting ngadeg ayo saya nyebut ki meneh. Yang penting ngadeg sik. Penting ngadeg sik terus ya. Sing penting ngadeg. Sing penting ngadeg Mas Gading. Pripun? Niki lagune diganti mawon nggih. Diganti? Nggih kanca-kanca nggih dereng to Mas. Oh nggih. Digantos lambada. Kopi lambada oke. Dengar musik lambada. Elak kan. Langsung joget ya. Iya nggak tahu, aku kan secara naluri ya. Napa nih diganti napa? Ere ajeng digantos napa? Apa Mbak? Napa penonton Mbak Bile wonten Ah. pamundutan napa? Dari penonton nih spesial wonten Muncilan. Napa? Ninggal Bingung. tresno, tinggal katresnan. Oke, yang sana Mister Mendem. Mr. Mendem. Mister Mendem karo sapa Mas Janu? Nggih. Ora ya lagune. Ninggal katresnan kalau Ninggal dari penonton katresnan. sini. Oh, iya. Nggih. Sing mriko wau Mister Mendem. Mr. Mendem dulu apa ninggal katresnan dulu? Mr. Mendem Mbak Tatin ya. Nggih. Aku mau nyanyi telu. Nah, Nah, diduetkan sama cowok siapa? Milih Mas Gading. lah niku sing ngendang niku. Saya ngendang Nggih. Ah sik yo kan tangane. bar tabrakan. Karo Mas Janu? Ya, Mas Janu siap. Nggih napa Mas Danu? pola ini nek ra ana sing dueti sapa? Heeh. Heeh, Bimo Aris, Nah, apa kuwi ora apa-apa. Mister Mendem. Mr. Mendem. Tok Dan gawe Mas penonton Bimo Aris. ada yang mau? Rano. Nggih, oh Mas Bimo Aris gelem kok. Kurang mendem. Lanange, Bu. Ayo, Mas Rizwan. geret wae lah. Eret Wan. wae. Ayo, ngadek. Ya. Ngadeg ayo ngadeg. Ngadeg sik yo. Ngadeg Mas. Yo dijoli sapa sing ngedram? Oh, karo koprol barang. Desa aku kan ngedram. Lagi mboten apal ya Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadeg. Sing penting ngadeg. Nah, Nek Masalah sida apa orane mengko pikir gare. lah iya sing penting ngadeg Mas. Sing penting Aku ngadeg. Catetan yo entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. Heeh. Ayo. Jare tangane loro ngedram. Lah malah ketutuk engko. Ya wis kok tak meneng. Apa iki diskusi apa kuwi? Iya niki nembe nyuwun nyuwun apa Mas? Njaluk teks to. Contekan. Ya Wis, Mas oke. ya. Oke, monggo. Mister Mendem. Jas. Matur nuwun nggih, Mas Gadri. Matur nggih Mas Gadri nggih. Bimo Aris nyolong petek tenan ya. Allah sing ngedram edan nggih. Sing ngedram tangane tambah loro ben. Jarine tangane loro. Mengko ora sarung. Ya ini ada salam-salam ya Mbak Tati. Iya, dari salam. mana, Mbak Elisa? Dari Bruder Vincentius Dalijan itu dari Lampung. Ini salam buat kepala sekolah meniko untuk Bruder Toto. Semoga maju terus untuk SMK Pangudi Luhur. Selamat ulang tahun untuk SMK Pangudi Luhur dan selamat melayani di dunia seni juga. Nanti minta dikirim lagu Podang Kuning. Niko Kuning. untuk Bruder Vincentius Dalijan. Nggih, menika sampun. Sugeng dalu Bapak Susanto Sadewo. Sugeng dalu sedaya kemawon sepan sing urung disebut nggih ngapunten. Salam hormat juga untuk dalang senior di sini ya, Ki Radio Iya. Harsono. Nggih. Yes. Nggih, kemudian derek ke bola Bali ya. Saiki ra nderek. Tadi ja. Iya, Nggih, menika. tadi Mas Gading udah ke sana kayaknya. Iya, tadi Sampun mampir aku sana. mampir menika. Nggih wonten menapa malih Mas Gading? Iki enten melih. Sik endi kok? Di mau. Oh iki apa? Buka sik ya. Halo Mas, halo. Ya sekedap. HP-ne kok yo pink. Casing tok kok. Yalah ya ora apa-apa. Oh iya. Niki halo Mas.
ini saya nek Mbak Elisa mau mriki Mbak Elisa. Piye piye? Niki kula kudu nyebut masalah nyebut mah dosa. Piye ki? Nah niku. Oke. Halo Mas, saya Bruder Leo dari Iya. SMK Leonardo Klaten. Pesan tembang Gubuk Asmoro dan Tembang Kangen. Minta nomor rekening untuk sawerane. Lho, Bruder kok nyawer ora? Mboten sah repot-repot, repot-repot. Bruder. Nggih, mengke dipinangkani. Tapi Iya. nek misalnya ya mbok menawa menika tali asih ya ora maksa. Padha wae. Tak kira kowe ya tenanan jebulane. Padha Ini bae. yo kan kita nggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono lho. Iya. Saru jane ya. Ya dikirimi rekeningku jare iki. Ya ora Oh, apa-apa, lah, iya. yang penting ngirim. Oke. Yo. Ya menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Ya. Tadi yang dari Lampung menika minta Kodang kuning. kuning. Kodang kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta Gubuk Gubuk Asmoro. Asmoro. Ya. Oke. Yo dikancani sinden yo. Nggih. Ayo sapa Mbak Orisa? Mbak Orisa Orisa niki. Iya Mbak Orisa dulu maju. Enggak. Tak dibawani ya. Gentanan ya. Bawa. Ayo kai. Yes, selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Mbak Elisa, Mbak Tati. Selamat malam. Sehat ya. Alhamdulillah sehat. Maaf lahir batin ya Tip. Sami-sami ya Mbak. Kok tip ki sapa? Lagi kan parabannya kertip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan untuk teman gitu antar sebaya. Nah ini Ya. waktu SMK julukannya kertip. Tertib nek Agnes. Pak Ijo. Ceplok gitu. Kamu punya nggak paraban? Enggak, gue paraban ra keren. Aku parabane dari kecil tapi ora Apa? Apa Mbak? Tingkat Oh tidak. Oh, Mas Gading apa? apa ya aku kok? Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Gabing. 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 Gabing ki Gabing apa? itu apa? Ya gading. Oh, gabing. Gabing. Paraban ya. Gue sing ngedrap Gabing. kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Rubing ngono jare. Oh. Iya weh, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Elisa sapa? Aku ini mbiyen apa nggak tahu ya? Apa Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek ya. Ya tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge Tup, sudah diundang YouTube mergane Mbak YouTube, ngono YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Kowe Tertib iki nek ngerti apa sejarahnya karena apa? Tertib karena biyen kan ono kae lho Mbak, jare sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. Oh iya. Meling-meling. Tak kayak kemeling-meling. Tapi kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek kayak iki nganu apa? Keluar rontok warnanya. ya. Nah tak nggo ngene iki. Kabeh ning rai karena aku keringetan tambah. Iya. Kertip-kertipe kabeh ning raiku. Oh, dari mergo wajahnya bersinar kertip-kertip. tertib. Oh, kaya iki Hafi doh. Cimu. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane ngomong? Ya. Orang ngerti. Wes pokoknya mbong lah kayak gitu. Sejarah iki mbong. Aku ya nggak tahu kayak gitu. Mas Kezan ki yang duwe paraban. Apa? Sing Apa, ngeneki Mbak? Pak Eta. Apa? Biyen almarhum Pak Eta. Apa? Kejik. Oh. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi malah dadi lan kondange. Iya, dadi lan kondange. Mas Kezan. Ya dibawani ya genten-genten. Yang Gubuk Asmoro apa? Kodang kuning. Milih. Milih Mbak Oris ya. Gubuk. Oke. Ayo. Ayo. Oh nyingkar-nyingkar. Wiwitane.
Ngaping itu. Jangan ngeblank dong. Iya. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur ganti Mbak Tatin Lingsan yen iki ya termasuk anu ya sing kok ciri khasnya Mbak Tatin ya Mbak Elisa. Ciri khas kemudian ketok saiki. Ket bayaran 75. saya ya tapi Angge lelampahan kang Tresno tulus nadyan ora tresno tulus. terus nah tulus ya entok Ya kan gonamu. ya apa-apa Napa apa Mbak? apa-apa lagu tresno toh ora masalah Tenane oleh ditresnani sapa wae. boleh Allah. silahkan tresno lo Tresno. Lah ya tresno iki sesuatu. ini kan semuanya juga tresno sama kita semua ya orang iya kan Oh iya iya. Sing penting ora punjul. punjul ya entok karo punjul sithik mangga Ben saya regeng ae sing saangkatane Mbak Tatin. Bu Neti arep Bu Wahyu. Cocok. kata nopo iki Loh kan sekolah zaman sekolah itu iya kan tapi kan ini setara-setara gitu. kakak kelas Ya kakak kelas tapi masih itu kan satu misalnya kelas 3 sama kelas 1 atau kelas 2. enggak ketemu Jauh. Oh iya. maksudnya beliaunya sudah lulus saya baru masuk Beliaunya ini koyo adoh banget ngono kan. Monggo Mbak Wahyu Bu Neti. sepati ora guys ora Langsung ke sepoti. Bu Pras ngene iki. Aku sisa. Bu Pras aku sisa. Bu Pras ini ngomong kok jare ya Gong. Oh, jebol. Gongnya dong sih. Mangga. Monggo. Ini ada apa mundutan tadi Podang Kuning. Podang Kita persembahan juga untuk Ketua Yayasan Bruder Petrus. Nah, kita hadirkan, kita sajikan Podang Kuning. Nah, kita tetap di apa bawani ya Mbak? ini berdua suara Bawani. ora krungu suarane Langsung wae kok jane wis bengi. Wih lah. Kok kesusu to Bu? iki Susu bengi. pentasnya sen bengi Oh lah. Dibawani. Ya, dari Iya. Mas Gading. Sampai sih mau Bu Neti. Pingsut nek bingung pingsut. Nadyan wujud temong baksi ayo Wahyu alus manis nangsa Mas Gading, Pripun? Bu Wahyu menika kan guru. Nggih. Nah, aku mau tanya boleh ya? Boleh. Suka dukanya jadi guru mengajar murid itu paling nyebai ini kenapa Bu Wahyu? Paling lebay. Ya, apa kira-kira? pakai mic-ku biar jelas Dicetakake, ya. Enggak ada yang nyobain. Oh, nggak ada yang nyebai. ada. Tenane. Ya, harus sabar. Jengkel Ya, apa? jengkel nggak apa-apa, tapi
tetap harus melayani dengan baik. Wah, Iya dong. yang paling Nanti nek nyebai terus muridnya ya boleh nyebai piye? oh gitu ya. Iya. Berarti kudu senyum terus ya. Betul. Coba Bu nek ngulang pripun Bu? Anak-anak. Coba Ampun. disepil sedikit aja gitu loh. Disepil cara mengajar gitu. Coba Bu. Sama nang ora. Ngedeni mah Oh galak berarti. Galak, iya. Ngomong guru killer ya, berarti. cetok wis ketok ya. Killer Menang ya. ora? Bukan galak. Tegas. Tegas. Nek muridnya rame terus ngaten pripun Bu? Enggak apa-apa kita diam. Oh enggak apa-apa. Gurunya yang diam ya. Kita diam, nunggu. Ya, sabar tenang ya. Ya. Bu Neti lagi. Kowe lagi Terus, pisan to? Kowe ki pisan gaan. Ora apa-apa tuwa. Ya ora. Sing adil, arep kono kuwi aja. Wes suwe kon kula golek isi podang jenar iba bunga hariku Jangan makser. Nih. Bukti besti harus bersama-sama. Barang nyanding bisa dadi tombo sing siji kesusu. Gelar mendi Mbak Neti. Bali. Bali. Urung apa-apa Bali aki liburan. Iya iya. Yo. Sudah bawanya sudah. Oke, monggo. Yuk. Iso awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone sing sayang
Wis jenenge pemanasan kuwi mau kok. Iya. Ora apa-apa, padha karo latihan. Ora masalah. Yo. Nggih, nika setunggal bapak setunggal dipun pinangkani Mas Nggih. Gading. Mau tes enten napa? Tembang kangen. Arnya Pripun? Oh, Jeng. Monggo. bakule telo juragane. Rene telone. Oh, delok teng YouTube niku. Wah, nggih. Kan niku Jos to, Pak? Jos. Ah niku. Jos. kok kepengin kepanggih kali jenengan. Lah niki pun ketemu gak sing napa. Aja pira kele nyanyi niku. Oh, tak kira ngopo, tuwas aku wis siap. Dengar krungu kene nyanyi to, Pak? Oh, nggih. Nyawet to. Oh, ya jelas kudu. Kok dikantongi dereng. Oh. Iya. Oh, gak lali ngene tak buka isik. Kok yo rampok ora. Wah, niki siap kok. Ditonton Kula pun kepanggih Bapak niki bola-bali. Nah, Ah niku. andane kok. kok Oh. Pitrah. delok ning pira kok gur 2000-an ya gak aku. Oh, bakul telo ya dhewe-dhewe kok. Ya aja sing 2000. Sing 2000. Pak, tuwa ya aja ning 2000, Pak. Setoran telo mau kaya DP-ne DP. Urung sida apa-apa wis dinehi lho. Ya ora apa. Lagune lewong kaleng jenengan. Kabeh. Oh, sing nyanyi Ibu. Oh ya. Nggih. So, Ya oke siap. ya. Siap. Liwong Mas, saka bawa bawa. Celuk gue. Liwong kok kedruk ya ora iso. Liwong niku gubik. Gubik. Gubik iki. Woi, lah kok isih? Kurang ditekke, Pak. Mengko, oh saya isih tanduk. Masih meneh. Ayo teng 2000 kok medhot. Kancane ndak ra Sampun nggih. Nggih, sampun, Mbak Nur. Nggih, sembah nuwun Bu Prasti. Mbak Isa. Lumayan entuk Pira kowe, Mbak? 2000. Ayo dhewe-dhewe, Oh, lumayan. rezekine dhewe-dhewe. Ya kena nggo nguyuh iki nang pom bensin. Lah iya nek ra 2000 piye? Saiki mundak 3000. Oh, sampe. Oh lah ya piye aku kurang 1000 berarti. Kok njaluk aku. Nggih menika sampun, Nggih, Limo. sampun menika. Bapak malih Mas Limo. Gading. Arep limbukan tangan jam piro Mas Gading? Setengah papat. Ya. Tadi ada ninggal katresnan juga. Nggih ninggal katresnan nggih Oke. penutupan mungkin terus. Oke. Terus kita goro-goro meleh. Mau penutupan sekarang atau 1-2 lagu lagi? Loro. Weh, kali mboten napa-napa. Kali Lagune napa? Seragenan. Oh nggih. Apa? Seragenan. Selendang sutra kuning. Lah ajeng nyawer. Oh alah. Kok wajan sedaya dikasih Dipun lho. sawer matur Dipun sembah sawer. nuwun, mugi berkah barokah. Amin. Nggih, amin.